memanesmu angu jiwat aja ganggu sik ya piye gaweru citenggale janji sabar aja kaya mengkono ya ling sekaro ati-ati ing ngono segara ta piye Bandung Bandawasa tiwas bojone gurtuk gabus rak ya ling cenek tinulas para abdi lan kawula ngono segara ki lho abdi-abdi juru taman padha geguyu-geguyu kowe lan sing aku aja tok bareni kaya mangkono lho ngono ki kono wayahe ya sing gedhe pangapuramu mbok menawa wis ora kuat ngampah marang hardaning rasa besok ngene sapa saiki ndeke sapa mbok ya ditahan luwih dhisik kok ya krusa-krus lara apa kang nadya panjenengan lenggang Kang Mas lenggang upama munduta romi iya lara mbok rekmanipun menika lho Kang Mas nggih junggrang injih Kang mbok Mas yo mau penyanyi ki alon-alon Kang Mas Bandung Bandawasa Gusti Bandung Bandawasa piye napa mboten ke planet to rak ya ora kowe kok nyaruwa sae to piye Punten Gusti Putri monggo dipun jejermu ki wong abdi mung gedibal kok nyaruwus lho Kang Mas Bandung Bandawasa ketoke pasuryanmu ayu pangestunipun Kang Mas ning iki ketoke kedaluwarsa lho kleripun kok ambune solar menawi benjang kalian kula menika pikantuk kanugrahan putra panjenengan ngersakaken putra mijil kakung menapa pawestri mestine manut karo sing peparing ngaten diparingi kakung menika awak dhewe padaran ya kula